Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Aurel Putri Isabel. Kula dugi kelas 11 3. Kula nomor absen 3. Asma kula Eka Wahyu Indrawati saking kelas 11 3 nomor absen 13. Bawaken nami kula Panalang Permata Samata dugi kelas 11 telu. Kula nomor absen 11. Tepangaken nami kula Nangela Alia Fiorenza saka kelas 11 telu dugi nomor absen 23. Gabungaken nami kula Naila Gusmarginanti, kula saking kelas 11 3. Kula absen 24. Asma kula Samal Tutu Presiden Siregar absen. Kula saking kelas 11 telu nomor absen 28. Pengertian tembang Macapat Durma iku nggambarake manungsa sing wani ngadepi cobaan urip, nduweni watak kuat, percaya diri, lan kebak semangat juang. Tebak iki uga bisa nggambarake kahanan tegang konflik utawa kasangsaran serta maringi pawiulang supaya bisa ngendhaleni nafsu, tumindak jujur lan sabar nalika ngadepi cobaan urip. Tembung Durma asal saka basa Jawa kuwi sing teges macan utawa bisa diartikake menika mundure tata krama utawa etika. Selanjutnya niku wonten guru gatra yaiku petung baris, wonten guru wilangan lan guru lagu yaiku 12A, 7I, 6A, 7A, 8I, 5A, 7I. Dipun sami ambanting sariranira. Jagat dahar lan guling Terapon suto nepsu kang ngombro-ngombro Maremot yasireki Dadya sabara Karyanira lestari. wonten makna yaiku tahap penelusuran jati diri ing filsafat siklus gesang manungsa ingkang ugi nggambaraken sifat kiat, teges lan kata gegolek kados pemanah utawa konflik batin.